asu. Kowe ora kena sembrono lho, nek sembrono konangan. Iku nek anak-anak tekan kene, Kakang Raja Antarja tekan kene, Ledo ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Ziu. Aja lali. Aku gampang lali ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Jenananggan. Loh, warku dorong apa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Engko nek do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe iki edan kowe." Petruk Bagong kuwi abdimu. Lah kok arep cekel ki sing ngakon sapa? Engko nek kono muni, "Kowe ora ngawuh, iki wakmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kok njur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Prenggondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Werkudarane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono? Tutupo. Dong aturaken bekti kula Kunjawa, Gatotkaca tak tampa. Pengestune wakmu Mandura tampanono. Kula weningga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatotkaca. Tak tampa. Pengestune bapak. Tampanono. Sing ajeg. Iya. Negarane gagal. Dene menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo wamu Mandra iki piye? Kala wau paring dawuh kula supados nyandet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kosek, kowe aja ngawuh gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandet ponokan Petruk Bagong iki sapa? Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lha kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandet Petruk karo Bagong iki nalane piye coba ta lho. Kala wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho, edan mengkari papat. Iki monggo wonge 5. Iki. Lah kok menjadi papat? Paman Sedewa Kesah Adri menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora trimake lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gatot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku.
kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki merga pamudange Petro karo Bagong aku kongkonan karo Petro karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ngajek suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki ora mampu karo kepentut-pentut lha aku. Aku wah ngono dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik, hah? Aja gedhe cilik. Aku alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo menake gedhe sok cilik. Ora edan, niku Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nak aku wangun. Iki sandal ora ngerti kene. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendra. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Oh, Truk. Grup yo andrep. Saiki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Saiki tes larang-larang, bayar larang-larang pendolanan. Heeh ya, ayo. Nek Ndara Antarja tekan kene ngati-ati lho, Gong. Sembah pangabekti wa mandura ya Antarja tak tampa pangestu tampanono lho pendika jimat paripit daerah ning kasantosan Rama Kyai kula ngaturaken bekti Rama Kyai yo Antarja tak tampa pangestune bapakmu tampanono lho pendika jimat paripit daerah ning kasantosan ki menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warna ndi madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu ing Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh gribete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya, sadar aku. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe ya padha karo karepe Gatotkaca? Mengkaten. Dian. Iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Weh, lah dalan kok kaya ngene lho lakon. Wis. Wis lunga? Wis. Wis lunga wis wah. Aku iki lek omong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gedhe. Mau anggere kedhep ya iso. Wah. Wis aneh kok wis dinteni kene. Iki awak dhewe lek arep badar sok kapan? Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndara Antasena. Piye apik saka njero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik.